Hai, saiki wis sore. Dengar sampe apa ya sayangku. Udah. Ngaji wis terapikan, termeningkan. Saiki tinggal tumpaan. Leh. Ya dilapisekno. Sing ketok. Lawing. Sing penting yakin ora ono cewek sing wani nolak Kepler iki. Wis ganteng, sugih, treke akeh, macake necis. Kaya sing duwe truk-truk sak Indonesia kae. Black Team, Margo Joyo, Rebecca, Komunitas Truk Malang Barang, Irsat Putra, Gunung Mas. Sopo kae sing duwe? Ya bose no. Yo, budal. Mobil udah terglowingkan. Rai sudah terbaguskan. Makasih. Tambal cepat. Udah kan. Loh, woi! Per! Biasa deh, Per! Syukur! Wanita sempurna ki jan kaya aku iki lho. Wis ayu, sregep, wanita karir. Wanita karir ya ora harus ning kantor. Dadi petani sukses niki ya wanita karir. Teh. Jeruk gemerandul ngene iki sapa? So sing mlecek nih jerukku. Mantap. Kino duren, tapi duda keren. Sek pentel. Loh, sopo kae? Loh, Dek malah. Loh. Ojo manas. Ojo kerja, cukup aku wae. Soalnya wis gedhi, sapa sing belah durenku? Yo aku no. Semani ayo cok panas-panasan. Engko kulite Semani ireng. Mas Kepler kan tanggung jawab. Yo, lungguh kono yo. Ayo. Lungguh kono lho. Eman kulite semean sing wis kadung putih kaya ngene. Ngono lho. Loh. Wah, angkreng kamu we, Pler. Wani-wanine ndisi teko aku we. Rupamu kaya kadal Mesir no we. Ditenono we. Tak boboe tak ingel-ingel cecai moncot. Aimu lo mata picak we, Pler. Aimu lo. Wes, Seman duduk manis, gak usah kerja. Biar Mas Kepler sing menghandle semuanya. Lah aku kan wanita mandiri. Krik. Lah kayak sayang aku kan. Oh, matane picak. Lah terus sing ngundune peteku Ya biar Mas Kepler lo. Siap, kerjakan. Lah, ae dhuwur. Lah, sing kae pas ndek kae. Lah iki pas iki ndek iki. Waduh! Matamu, Pler. Kenapa gini? Kenapa? Enek kono gorong. Dek. Wes ya, dulu ta. Aku kok nang omahmu. Aku ya sayang aku.
makanya raimu dangkreng kamu. Wis to, gelut-gelut to, ora apa-apa. Sing penting cinane malah nggih aku. Ngedemu lho ya angel. Sak sepet buntel godhong, kalah cepet disaut wong. Nek musuh dangkrane Kepler, nek gak jalan pintas, ya ketulung aku. Jago. Hei, kene. Ya ampun sayang aku. Nuwun. Sayangku satunya. Cek ya sayang aku. Sama nih guys. Ayo sini. Kesel parah. Kesel pol. Aku setia. Sing kesel sing. Oh, sing kene. Saya sama wis mari kesel to. Ini. Muatamu picek, tiba pacarmu abrek-abrek. Muatamu picek, kowe pura-pura mata budek.
Piye Pler nasi balai de Pler? Yo ngenes no. Ada Pler. Dua Pler. Jancuk i Pler, Ci. Oh, bongkar kowe. Mau balik